Wis mlaku-mlaku sedina nyamut kok ora oleh apa-apa wis. Nek kaya ngono iki tak nane belantik kondang kaloka wae nek apa duwe dagangan. Bos, ndek dagangan kayu ora, Bos? Tak garape nek duwe. Alah, kok yang ini kok ya wis iwang lah. Ini kira kabeh dagangan nek mesti mikir Agustusan. Sugeng. Heeh. Piye kabare? Ya apik-apik wae iki. Lah saya golek dagangan kayu apa, Bos? Alah sembarang kayu sing penting aja kayu randu karo kayu daratan. Ah, aku yo ora dagangan blas sih. Ya nek ana tak garape dari paget aku kok klontang-klantung pirang-pirang dina ora oleh tau oleh hasil. Ono ki, Bos. Mana lek mion iki kayu jati obat 140 ki. Ya kuwi malah kebenaran wis pokoke kayu apa tak tukune. Ya wis kene duite kok tak urusane kok ya le. Tak cukupi. Karo opahku sisan. Malah iki wis pokoke tak pasrah iki 7 juta iki kayak gitu. Ayo engko tak golek kayu-kayu sebetan liyane barang kok ya le. Ya seneng ngono tak kepareng ya. Oh, nggone le mion ngerti dhewe to sesuk kono sing ngecek dhewe. Ya aku ditunggu pacarku sing saka Honduras ya Bali ya. Wis pokoke durusi sesuk kayune. So tak info meneh. Ya tak pareng ya, Bos. Heeh. Ya wis ngati-ati ya. Ya. Info kayu ngomonge lek mion wis mutian kok ya le. Senengane kayak wong banyaki. Aja nang ngene iki aku yo sida nyumbang gawe 17-an Agustusan karo nyewa orjen barang iki ben ketok Jaya Raya mosok kene belantik kondang ngalo kok yo ora iso nanjake. Alah iso muru mama. Mah, sida iki mah.